yo penak kok ngarep sing penak. Lah piye? Tetene sing guri kok. Piye? Ucap kok ngagur. Lah acapati.
Bukano. Kowe tenang ae lho. Piye? Wong kene iki lomo-lomo. Tenan po ora? Kowe kudu percaya. Lha kowe ora ngerti awan mang. Kebo marcuete sawerane lek sak duit tok. Duit ta apa? Duit. Ndak buka tebono. Iya, iki apa nek iki? Isine koran. Ayo. Yo, semangat. Yo. Tenang ae kowe tak wangi. Iya. Ora sak kuwate. Yo ora kuat bocah-bocah kowe. Tenang kowe. Ono apa neh? Kowe tumbo. Piye? Tenang. Kowe lungguh nganggur. Kesel. Ye. Lalat kesel. Kesel jare. Kesel balik. Bayaran keceklok gelem. Ya wes, ayo maju. Ngafrut. Apa? Iki kowe benar iki tenan kok bener itu. Mosok. Iya, jajal keplak. Iki jajal. Sing tak jajale. Jenenge dikeplak Pak. Hei. Bejo kowe ya. Nek ora bejo kene. Lah kae dhuwit ijo lho, Cak. Salam kowe dhisik Lah. salam kowe dhisik Karo kowe. aku kol kantor tak joli sitok ae jangan sitok ae Sitok ae. Ya wis. Ya, iki ya. ora nang Iya. sitok Iki lho wis lho. Alah, ar badare. Loh, piye? Kok Lah iso? piye nek pangeran dijuling 20.000? Andane balik. Dan Piye dan? Piye? Di Kuwi ene kuwi. duwe sukses ngono. Enak. Wah. Kuwi ene kuwi ra oman kowe. Mas, nyai sak telu kalau. Bakso. Orang bakso. Soto. Yo. Ayo lanjut. Lanjut.
Kowe gini yo. Ana apa? Kowe golek yo apa? Naik sak omangi acting. Acting piye? Mata merono duwe tak Ndi?
jelara panjenengan iblis mega mendung. Peperangan papan kene. Durung ana sing bencet kulite. Tinggal gelanggang colong playu. Kesing kok karmo piye mega mendung. Tak karep papan kene. Wes sumingkir. Yen ora gelem mati setangan. Aku sumingkir ana ing sak pengarepanmu. Iya. Aluan kukut jagatku. Yen pancen kowe wate satriya, ayo ditentoni jen padha jen. Kowe apa aku sing bakal mati ana papan kene? Ora bakal mundur. Ayo. Wujud. Jen padha jen. Yen pancen koyo ngono jalu amyo. Aja ning papan kene. Yo, Hukum. Ayo. yo, melayu kowe. Jebul ra kena tampane sembrono. Mega mendung, mega mendung. Ora pisan ora pindho. Kowe ning pengarepanku mlayu mega mendung. Apa kaya ngono? Sing diarani prajurit kang gampeng-gampeng. Yo, arep nganggo pawatan apa wae ning pengarepanku. Bakal tak lageni mega mendung. Yo. Yen kowe sumbar kaya ngono. Ning papan kene adu kawijaya. Kowe iso numbar. Apa sing dadi kawujudan? Aku mikir saka papan. Katonke mega mendung. Yo. Barat, maju kowe. Yes, oh, walah. Rasa sumbar. Ini mungkin banter ta ora Papan cacat. kene. Sapa-sapa musuhnya. Ning papan kene ki bakal kelakon. Ning pengarepanku bakal mati. Amin. Iya. Yes. Oh. Cah jogetane penake semangate. Walah tro. Kowe kulo joget iki kudune ya semangat kaya ceking iki lho. Kowe ora usah humuk. Kena ngopo ora usah humuk. Lho kudune main bengi iki ning desa Sumurbata iki ya sing semangat. Kowe ora ngerti piye nek ning Murbata iki ana ketoprak Pak Pati saka tempuran bloro.
kowe ora usah umuk. Iku tenan ta ora? Ketoprake Pak Pandi iki wis kondang kaloka. Wis mlebuan harian rakyat ning Suara Merdeka. Kowe ora roh perkarane Mustika Budaya iki wis mlebu harian rakyat ta ora? Ya wis ngertine Mustika Budaya iki wis kondang kaloka. Kowe ora roh perkarane sing wedok ki ayu-ayu, sing lanang ya ganteng-ganteng. Ning ana ketoprak Mustika iki ana sing elek. Sing elek sapa? Sapa King? Sapa King? Sing elek iki kowe karo aku. Ya wis ora usah dadak mbok pikir ruwet, iki wis wayahe tengah wengi. Wis wayahe metu taman ketoprake Mustika Budaya. Kae wong kene wis do bengak-bengok ae sing penting dangdutan, Ding. Ya wis. Ayo ndang delok dangdutan ke tamane Mustika Budaya. Ayo pelaku. Hei, tadi cekel. Sejai. Wah,